Nih, Bu Mariati sesideman. Hey!
selendang biru amung ngenai hati. Jaya bablas ke lali janjine spesial kakepane Pardi yang dari Pondok Cabe. Ayo langsung buka kendang umpak lali janjine. Lali janjine saking Pondok Cabe dipersiapkan mengke kagungan loro asmoro Pak Adi Surati kebareng tidak panggung monggo bablaske loro asmoro co janjane kowe nek gelagatmu sajane priyadi ae ae ae
12 stasiun Tugu spesial kagem yang punya AE Madiun. Ayo aku Mas Parti yang punya pondok cabe untukku yang punya Madiun monggo San
Mas Asep, Mas Pentul, Mas Hengki, Tugi Mas Andri kemarin beksan sarengan kalian kerawitan campur sari Wijaya. Sampai jumpa.
Monggo Mas Maman dipun gumyakaken sarengan kerawitan campur sari Wijaya. Tangan tok dik iku tabane apa.
yen ra kepantok dek Ayo,
monggo Pakde Bonek saking Pondok Cabe. Bos Tawir menawi badhe beksan monggo. Monggo Mbah Yano beksan rayu sesarengan karena demi jaya.
undutan dulur-dulur pondok cabe bablasnya kodang kuning terus pake perahu layar ya pak oke malik selendro nah wah jane lo Terus jane niki ning Mas Komar paring dawuh sing duwe kota Dawung nggih to. Bilih Pak Lurah Dawung sak menika kan tindak mriki, Pak Paimin kalih Pak Warseno rakitan sak pupuh rakitan klungsu derek uduk kepareng jumeneng rumiyin. Ayo, sepote angkleng Mas.
mutar-mutar pondok Sabang Sari. Pangapunten Mbak Kakung, Mbak Warseno. Damel sang rumen kong kalih 100 bis. Mbak Kakung. Monggo kemareng jumeneng Mbak Warseno. Menang rencana